Iki lho nang abot-abote wong Daud ngene iki rekasane wong Daud. Iki lho Pak Toha iku dipepe nganti mengkeret kira. Makan kowe nek kepengin Daud kaya aku ngene iki wis rene anu mulih ngono pelanangan mrake ilang. Wis Ra iso enggel-enggel. Halo engko mbok wedok mulih lah. Lho kena apa nganu Pak? Iki kok nganune iki kok anu kaya ngene gambare kena racun kimia. Nganu-nganu kuwi lho, nganune bantale nengguri loro kuwi ora dienggo njunguk kok. Anjene wonge teke Daud ngene iki memange ku yo iku banyu ngene iki yo akeh upase. Berbagai macam upas mencampur jadi satu kon dhuwur kono iki wis uyohe wong sak jagat tarat-tarat nglumpuk ning kene. Kowe iku lho nek ora biasa. Iya Mbah, kene ora biasa ngene iki. Daud ngene iki kowe mulih gak kerokan iki lho. Apa neh wong kota, gambarem iki meling-meling kaya ula weling. Kowe sekali terjun ngene iki. Alah. Alah pangkling. Wis ngene iki. Tapi wong tani iku biarpun penghasilannya sedikit, nanging bahagia sebab ketunggon pangan ngono lho. Masalah wong nek ketunggon pangan iku atine ayem, tentrem, ora ana masalah apa-apa kecuali engko nek masalah sing masalah demenan ngono kuwi lagi muring-muring. Ambacono nganu tambacono gawean dulu aku tambacono gawean. Kautane rada angel. Kancaku sitok kae nganu. Mendiam. Kancaku sitok iki tabuh. Iki lho Ki, ratine Ki. Jebrok-brok ngono nek wali-wali liwat. Iya di tempatnya memangnya di sini adalah termasuk daerah angker. Waktu dulu suatu perjuangan di sini adalah tempat tertembaknya berbagai macam dari orang-orang yang melawan. Kowe aja mblithuki lho, Lek. Melawan penjajah. Nah yang kowe dek Melawan tikus ngono iya, melawan orang-orang. iki Mbah Goang ora sajen-sajenan kok zaman kuno modern kok, Cung. Nek zaman dhisik wong kok disajeni pinggire sawah dikek indok dikek apa aku tukang gagahi gaok-gaok lah aku ki. Kakek indok kok ndoke tak godhok. Orang zaman digital lho, zaman AP jadinya masalah ngono kuwi aku tak tinggalkan jauh wis orang anu aku modern masalahnya. Orang modern itu tidak mengikuti dari tradisi orang dahulu dibancai kalian disunyuk. Aku yo nyunyuk nanging ora ning kene nggone. Ya sakura bancaan lho ya terus terang untuk aja kok nganu not ana orang iki punya. Tangane karo jabut ah. Iya. Kok omong ae tangane melo omong. Iya. Oh, iku ora bacaan Mbah aku. Ya mau bacaan aku dhisik tukang tanduk, Mbah. Muwan. Tukang tanduk aku dhek iki yo anggere-anggere bacaan ngene iki yo tukang tanduk. Sugeng lenggah para pamirsa ingkang kula tresnani sepuh miwah anem ingkang diaturi dening Rek Nani sakeluarga kula sak derma wicaraning warta ngatusi pirsa dhumateng panjenengan para lenggah bilih Mbak Nani sakmenika gadah kajat minangkani Uprus jare. Sodakra krana Allah menika nembe anggenipun tetanem wonten ing Sabin saged langgeng saged panenipun ruwah marwah-ruwah. Pramila monggo sami-sami kita nuwun dumateng kersaning Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah ngono kae. Saiki aku ngono kuwi saiki modern zaman digital aku gak nganggo ngono kuwi tak diabuti ae. Mare iki apa ya bancaan iki nganu sing asli mari miskin. Hop, aja mong bancaan neh. Kok ora bancai iku jenenge sedekah. Bancaan. Wis. Iklan wis lanjut. Sekian ae lanjut. Kalau kowe iki jare pengen traktor malah. So, engko traktore. Tak jamane sapi kae ya aku ya iso sing becik ya sing rukun urip mung sedelo. Ora gampang wong urip ning alam donya ngono kae. Gung. Wes aku tak bacok nang anu Dik, anu para pemirsa yang aku cintai aku tak njabut nomor gawe aku kok ngomong ae Jabut nomor gawe. Bose muring-muring aku ya. Iki sementara iki. Oh, tak bayar kok ora negake. Mbah Goang tak nglanjutno nganu ya gawean ya wis.
Tangan gawean, tangan dulur gawean. Sebenarnya nggih pemirsa, guyonan iki. Wes ditutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kanal kesayangan Anda, Guang Rujak. Jangan sampai lupa ikuti terus kanal kesayangan Anda ini. Kali ini Mbak Guang rekasannya jadi orang tani bro. Bagaimana untuk menanam padi di sawah. Alah, semoga ada bahagia. Nah, ini pun dulu keadaanku kayak ini bos seneng ora. Seneng elek nang desa ki aku seneng lek. Ki Biaya ini lho, nganu nang tak dono nang ya. Biaya untuk produktivitas itu nanam padi. Iki mang anu kuwine iki lho aku nyebar sing nganane dibuat tikus 2 kali nyebar iki. Kuwine 75 ya. Iya, 75. 75. ki Mbah Goang ndaot diiwangi Mas Gibel. Mas Gibel ponakane dhewe. Nek ditotal dari biaya untuk garap iki yo ora cukup jane. Sekitar kurang lebih yo mungkin 1-2 petak iki kita yo gone ora nggonku lho ya. Aku yo cuma Iya wis ora. penggarap. Ora kapok aku ora kapok. Biayanya yo sekitar 1 jutaan nih. Nah, penghasilannya nanti kalau wis panen iki yo sampai bisa meli target. Ki lagi di traktor ki. Traktore. Jos, 600.000. Tuh. Traktore dari kota Bolongkare. Jajal nganu ditakoni biasa mangan. Wes aduh. Aku tak golek wong, tak golek wong tandur. Tumbeni sik, Bos, tumbeni sik. Anu sing pokon tandur kan Iya sik ah. besok makan Jos. Tak golek nganu wong tandur. Aduh, tak golek wong tandur sik. Elek kae gelem ora? Ya. Oh iya. Napa nih? Ya Mas kesel. Alah, biasa kula nek merdaman nggih ngeten iki. Heeh, iki tukang traktore. Alhamdulillah berkat Mas iki aku dadi iso dadi melok tandur. Wis kecepet iki lho. Kecepet. Gotongi plakar Walah. lur. Ki mau gotongi ya Mas ya. Nggih. Oh alah. Rekoso, rekasane ape mangan sego beras sak puluhan kok ngene tekatane iki lho. Sepurane ya Mas ya, matur nuwun ya. Nggih. Oh alah. Golek wong traktor rek. Jajal tak kangale tandur gelem kok. Keadaan iki sawah randu belakang praingan. Tuh iki enek batore, enek sing urung tandur. Desam, sesok iso tandur ya. Kira-kira wong pira dhe sesok? 3. Tapi kono bere kok. Iya. Enggak. Ora kita loro tok. Sing kono kok tak tandurane dhewe. Jengkel tak bokok. Ya wis ngono iso tenan lho ya, tak jagakno. Aku sesuk tak ngarit. Ya. Iso pokoknya. Wis iso. Alhamdulillah iso pemirsa. Besok nggih niki le. Tak tekakno Jakarta, tak tekakno Hong Kong, tak tekakno Belanda, tak tekakno Ndi pokoknya.
Batore mangan sego beras don melok mangan sego beras ora mangan Iya sego ya, ganyong. Mas. Iya. Ayo di nganu disambi. Nah. Walah gak tak gawane gelas ku lali. Masto yo mangan sik. Yang mangan sik nah. Mangan lho. Angan iki lho. Masto. Oh. Mas segere ning nganu ki yo ngene iki. Segere mangan ning sawah, panganan apa ae iki ning sawah ki rekoso. Awake iki mangan yo seger tenan. Oh. Mas iki. Iki mangan apa? Kongkongkonan. Iso. Bareng ndang. Mangan sik ae. Oh paling Yo karek kowe, yo karek kowe kae piringe sae. itu lepasin. Gak iki jangane tak dhewekno. Jangane didewekno. Jangane risa-risa. Risa-risa. Iki aku piring kuwi yo leh, Dan. Terus tak adane iki mang tok. Bagus itu elek kowe. Kayak sendok. Misal Iki mang regane piro dik iki mang tuku ketoke kok masakane mbleketrek 10 juta. 10.000 lho karek mangan. Kayak panganan sak iprit to. Bar mangan aku mang yo. Aku nek ning sawah iki bukan mangan akeh gak tau yo. Ngono. Iya, gene bagar kae ora mangan. iki rata-rata sithik tapi anu Urung mbok pangan kok, Di. Oh. Monggo nderek madang niki kalih rica-rica. Anu pia-pia, udang goreng pia-piane karek kuwi. Dan mangan sik. Madang, Lek. Ora panganane to sing cetor rata-rata sithik Iya, sik. kok wis mangan tak. Panganan yang paling enak. Ben pengen pemirsane mangan nang sawah iki lho. Mangan nang sawah. Mangan enak yo nek pendak. Enak ini digawe. Topine Mas to nganu ya. Apik ya. Ketok. Malah mangane sawah seger apa nek baturi bojo ayu ngene iki. Sabar. Wis. Mare sing greges. Walah ya. Panganane risa-risa, dina risa-risa kenapa? Keri ning cangkem. Aku senang anu lho. Kok atuh kumpul. Lampen. Antara Jawa iwake kuwi nek lampen. antara jajan langsung mangan ae. Langsung aku kondo ana esuk iki kene mang ana bojone iki lho iki lho kok awake dhewe kari dhewe lha piye kowe iki programe piye aku ngandalno kowe ya wis bulan kang teratur kono saenake lha piye ora iso nganu di tengah pikul mbok ngono Sing traktor pekoh dipikul. Lah pe liwat gak oleh ya wis kadung enek. Tarine wis ijo, wis terak ya. Sing duwe muring-muring. Mbah neh Mas to. monggo pamirsa ingkang kula tresnani panjenengan menawi kepengin dahar kali Mbah Goang daharane iki sarwa natural sarwa enak niki mawon tak kei sego jangan dicari-cari Sesuk sing tandur dimasak napa sesuk? kakak Aku ki gak penak ya nek tak masakno jangan lompong ngene gak penak. Tandur setahun pisan nih kok. ya umumnya apa ngono ae wong desa ki umumnya apa sing penting sayur rumput umumnya desa obyake apa biasane iku nek desa apa mau dikirim spaghetti apa hamburger yo kirim Moh yo. Apa? Jangan-jangan Jangan lodeh ya. ngobrol lho pupuk wis. Sek diusik wong telu, sing no pindang ya. Nah, lah umumnya desa ngono ae wong desa ki sayur rumput ya yang melane tuku sithik aku. terus walah jadi aja ini kok Gak iku biasanya dikeki apa ngono lho.
piye-piyene ketut koyo goleke sing gol. Ah, Lagi ngebalapan dulur ayo. ampun dia punya aneh kok. Iya. Yes. Tukang traktore monggo madang. Bisa para madang. Man. Bantu ayam ya. Malah bar mangan rokok seger iki. Wes. Wis. Penyakitnya dari sawah ini iki anu lur. Orang-orang anggi orang-orang ora melong gawe. Melok momong. Ande orang-orang. Anggi orang-orang ora melong gawe ngorong terus mugi. Wes untungnya nek banyu iki udane deres. Iki kula tak nutupi gawean mawon nggih. Iya ndang. Mugi gawean kula ndang rampung. Kula nyuwun pandungane para pamirsa ingkang kula tresnani menawi tanen ingkang kula laksanakne menika saged malimpah ruah. Bakuang kanyepen. Saged mungkin nggih dongane panjenengan sami kula saged membeli roda 4 nggih. Niki panenan iki rencanane Mbah Goang bila sukses mendapatkan rezeki yang melimpah dari doa Anda, Mbah Goang mau beli Pajero. Pajero. Panas jobo jero, Mbah. Jarene. Pajero, Mbah. Anu kok, Mbah. Orang itu kan harus punya cita-cita. Walaupun keadaan miskin, kalau cita-citanya itu tetap menggelora, insya Allah nanti rezeki datangnya bagaikan hujan di musim penghujan. Ndang ngelangi kok. Ya sekian dulu ya pemirsa, matur nuwun sangat sampun ningali channel Goang. Mugi-mugi pemirsane sami sehat walafiat nggih. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi Oke, terima kasih. wabarakatuh. Akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Goang Rujak, bro.